Iki lho Yu, aku nggawe peyek urang kali, rasane ya dijamin gurih banget to Yu, wong urang kali kok. Dan peyek iki hasilnya ya guamu kemermes ngene iki lho Yu. Ceritane gesok nih bakul sayur ana urang kali Yu, 10.000 wis oleh sakmene kae, tak umbah resik terus tak tos. Terus tak tinggal gawe bumbune, ana bawang kemiri, ketumbar, kunir karo lombok. Iki tak blender sampai lembut. Terus siapno ada suntek glepeng berase, aku nggawe sekitar 300 gram. Bar ngono tak tambahi tepung tapioka 5 sendok makan munjung ngene iki lho yo. Nah, bar ngono terus lebokno bumbu blenderan iki mang. Iki mang aku ya wis ngirisi godhong jeruk sing tak rajang sampai lembut ngene iki yo, terus tak elokno pisan. Bar ngono karek nambahi banyu sak cukupe wae. Aja lali blendere diresiki ngene iki. Nek tutup-tutupe bumbune yo akeh disunteki pisan ngene ben resik yo. Terus tambahi uyah karo nan micin, terus diudek-udek sampai rata. Pokoke banyune lengkeki yo sak cukupe wae. Nek koyo nggih peyek biasane ngono lho yo, kudu cuwer. Nek kenthel kok dadine ngedebel. Bar ngono terus lebokno urange, terus udek-udek sampai rata. Lah terus panasno minyak sing akeh sampai wajane bener-bener panas. Lagi tinggu goreng peyeke. Gorenge nggawe wajan sing ra kanthil ya yo dadi ben gampang, ben ra kelet kabeh ning wajane kok yo. Lah bumbune ki mang ya sengaja tak kei lombok ben rupane ayu abang-abang kuning, tur rasane yo enak, ana pedes-pedese sithik ngono lho yo. Wis nek wis garing rupane kuning keemasan ngene iki, wis ayu ngene lho yo rupane terus diangkat, didok-dokno terus nosen mudhun minyake yo. Wis lanjut goreng neh sampai bar yo. Iki mang goreng peyek ngene iki yo tak sambi karo adang sego. Lek masak iki mang sekitar rada awan soalnya esuk wis goreng sego kok yo. Pokoke nek minyak wis panas, wajane panas yo cepet cepet matenge yo peyek iki mang. Goreng genine gak perlu gede-gede, cukup sedengan wae cenderung rada cilik. Dadi urange kan mentah ben mateng sampai sak jero-jerone ngono lho yo. Iki mang bahane tepung berase 300 gram, tepung tapiokane 5 sendok makan, urange 10.000 jek sisa sithik wis dadi sakmene kae iki lho yo.